Yat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Kang Jon. Kang Jon channel bos. Jadi ya Dika. Lah ceritanya arep anu bos, arep apa? Ajak mlaku-mlaku armada dari komandan SKC bos. Iki wis gede iki lho, wis gede bos. Gede cuma iki kudu banyak-banyak dilatih. Kayak ngono kah? Ya. Tak kakek dilatih bos. Paling kok takutnya lagi diko melayu lah. Ben gak gampang menggeh lho. Bos, mal, kau apa toh? Nah, ki bos, armada nih bos. Sangar ki gesit ki. Nah, iki anak Marianto. Cel, kowe melok, Cel. Iya. Eka. Oke. Nah, itu enggak sih. Komandan nih. Lho. Ya kowe kudune enggak sik. Ngono lho. Lho, cara no. Lah nek ndi yo? Ki parane ndi to? Yo rono kene. Ngajak mlaku-mlaku ning pinggir alas, Bos. Ben ngerti suasanane alas. Lah sandelan nggih apa? Karep buah ae. Ini bos, jadi iki karo Marianto. Ki Marianto karo Dika kecil, kandil kecil karo kandil besar, Bos. Kandil kecil karo kandil besar. Ngetan. Ya. Nah, iki. Armada satu-satunya sing dari Pak Dik, Bos. Mel. Mal. Kurang manut gak karo kowe? Aku sing nggo. Manut apa ya terah? Anu kok. Ya. Kopok. Mumpung panas ben kenapa ben kuat. Jagung. Nyambi. Iki lho. Gone Alek lho. Tapi ro kira ya kental. Tak bentok kowe dine. Tak kental mudine. Iya. Kalau sore kayu garing kalau. Nek Sare kali jare nanti gedang ya lho. Soalnya kayak garing ya? Ini banyu nih, Pak? Enak. Enak ngisore. Kita itu harus bisa ngembet burung. Bos, ini cowoknya apa enggak kok ini? Colong kono. Dundunan kalenan iki. Gitu. Ya jagunge dulure. Bos, jadi armada dilepaskan untuk melatih fisik, Bos. Fisik. Ayo. Mulai nyampe ya. Cak. Mal. Enggak mulai tau. Ceh. Terus. Sesak kentol. Eta. Iya, belum kurang. Kita harus belum kasih kita sih ikut terus. Dah malah ya Malah enten nyeker. malah ngambet tujuh dhewe. Cak. Ini banyu, Cel. Wih. Banyu. Ini piye to? Malah ngiseng kalau. Ya kok enten nyeker malah ngising to. Sing kulino mlaku ngono gak kulino lah. Gak gelem anu. Boleh nang. Boleh ke mana ya? Belum.
Iya. Sekong ini kira. Eh? Lagi kamu punya nih kan? Ini kan lebih kecil dari kata beli. Kali Jadi aku foto sosial kan. itu mana kunci? Anak kan, penggila itu ini untuk Oh, tanda kami lebih mana suket Cepet kuwi. kilo salah saja. Ini minta tuh teh. Rombongan terus parah nih. Ono. Ini pernah tuh lo kangen. Siapa yang siap jeng ini siapa. Ini kono kan untuk buah. Yang gone belum kayak ini. Malah juk. Iya Peter nggone kok ngene. Sana kono ya. Kono tuh. Kawan ini. Oke, kowe cepet. Lho. Iki lho babak pisan ta yang iki pangarah gelem to tarik model ini. Cok malah mangan suket. Ora gelem Kau sapi ya. Mah. Wah, Jangan tak no suket kabeh. jure ngajane kali sik iki. Itu kena iki lho jak tertalas. Mana? Iya. Untung di kene ya. Dikira ngajak apa wis jenenge? Ora selanan, ora sepaton. Mana ya, Bang? Mbene ngono Mel. Banyu kentalan Mel. Syuh. Angblak masuk blak Bang. Iya. Lah kayak tapi opo? Reca welan nyele wi. Lulangnya kok kandel kok piye? Kok iso? Iyin. Yo. Iki oke. Sing butuh lumut. Lah sanggun. Lumut sas lho. Lumut mening iki. Sopo to mancing? Sopo to iki? Lawang asinan wi. Lawang asinan kok kene mancing. Gabut nyemplung. Kan nyemplung aku. Dua cek kah? Video aku, nyemplung aku. Kan ya? Ya. Saumet dia kok. Ya. Kapral ya? Ya, kapral. Bos. Rono loh. Rono. Ya. Bos. Waduh hujan. Aduh, karo sekalian ngajak melaku-melaku. Wah. Mal. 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 Ojo dulu jajal lep. Jeru bos. Gak, wes teko lemah tapi. Wes. Jajal kowe nyemplung. Jangan cek buron. Lebih ya apa ini? Lepas ini kali pae kok. Sama bulan aku. Tapi kok melok, kok kelelep. Ora, wis. Ora. Enggak.
Ana watune prajel kene anu niki. Gak enak. Lho wi watu wong gedene. Liyane. Lah ngono nyemplung ngono lho mancing wi. Golek pemain. Ana watune ora Ka. Enak. Iki gak melok buruan misan iki, meli. Enak pemain. Enak. Ora nek. Goleki Mas, pemane ngendi? Watune ora. Nggo tengeri. Nggo tengeri nenek ka. Meli melok. Kowe melok ayo. Nggo klelep mati anune. Apa? Ah, Ini masa jeru wae. Jeru. Aja rono-rono ka jeru ka. Ah, Iwak gede cok. Di. Aduh. Berarti ana omahe kono wi. Kae apa? Terus sumpah. Iwak madu. Iya. Gugune. Ah, Meli sopo kok? Apa meli? Dicokot bu apa meli? Meli sopo? Meli bu dicokot apa ya? Dua yurono. Eh. Malah Kayak baleni gon-gone kene. ya apa? Meli ya ndak budi enak apa ning kene? Kono dino ka? wal. Kena dirai. Mal, Mal. Iso wedi ya Meli. Ning kene budi cokot apa jenggiratan? Nih. Ning kene iki. Neng di. Ning kene iki ndak jerum ning banyon iki mong iki. Neng kene. Kalau langsung tenggurat. Mel. Meli. Nyapa ke? Nanti cel, nanti kah? Enggak. Mel. Meli. Mel. Mal. Mal. Cokot cuye masa. Tuh ya apa? Masa nek waduk gede tenan wae. Gede tenan. Sapira? Tak meneh gedene tenan kok. Ah, Sumpah. Gede tenan. Oh, Tapi gak gelem mangan yo. Dipancing. tenan. Mal. Mel. Apa aku jejeg ora ke? Meli. Kopral. Kenya. Masa kena iki? Iki apa to Meli? Ya, cuk. Woi. Oh, alah. Ben ngambet tak apa-apa. Suben. Ora ana adio. Iki godake apa kan? Seluwetan. Nyegat kono. Ika kopral kah? Dika kan kapral yang kene ya. Nek jarang matamu engko Kopralku pas ora? pas. Pas. Tenan ora to? Ika, bentar kopral. Aisan. Mel. Tapi milang itu. Kalau golek yo opo. Mal, Mal.
mulai kayak kah? Ora. Ayo. Nanti. Iki lagi wae kudinya apa gitu. Bos nggak ngajak mali maku cocok ndang kopro Ya ning ndi? batu guna aku belum enak Ndi watune? ya apa toh sabra guri belajar mana kah Guri. yang guri toh belajar Iya. Dah pecah lho. iya Sopo ra? jajal toh pahala wong kon banyu musuh banyu kok Ning ngarep ani. ngguri jajal ngguri ora apa-apa jajal to sik Ani kok. jajal sik lah nyapa to wong ning banyu jajal sik Jajal ya. ya jajal langsung wek Nyet. ya nyet Tadi sangat seru. lho langsung mumbul iso pi langsung mumbul tan to langsung mumbul langsung nyet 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 Delepmu ke batu nang banyu. Cok pengaruh. Ke bos. Di dia ngajak mlaku-mlaku meli. Ya bluron. Karo sekalian delok iki lho, delok iwak. Ya apa? Kok kilo menak kok kilo. Batu punya nek batu nih. Ana watu nih? Kiri kita. Ya, Nek batu nih. Bang budrak ya kah? Sama dikit aku mumet. Bang budrak ya ke bluron. Ke bos. Iya toh. Ya. Arep ngedem pikirnya toh. Timbang kakek pikiran Gimana kakak pikiran? lebih baik Lebih baik kita jebur kolamnya ya. Bos. sudah aku nari. Kayak 15. Oke bos. Jadi ya kita nih gabut bos. Gabut karena kegiatan. Mending melaku-melaku karo ajak meli terus blugon. Dua serupan. Saya lagi rupa nih wong ora rupa wong lho. Apa ini? Mukbang nongko. Ya, kan bukan sapa to? Iki bosok to iki. Dioncai terus dibrudeng. Mandi, Pak RT. Maracak. Aja. Ya, Kayak apa? kayak dang. Ya. Gue bantu LPG ini ben awet. Awet ya? Ya, Oke. ya. Ya apa? Cek lagi. Enak. Gurih ora? Gurih jan pol iki lho. Oh, iya lagi ya. Wegi janan. Ayo Jon. Jono ki mau apa to? Kok meneng ae. Apa? Meneng ae. Ya aku ning jero omah kok. Andre adapi wong ngono nang. Dradap apa to kok iso dradap lho. Rupamu tok lho aku. Dulu to iki. Kok ndruwe salah. Beradang apa piye to? Rondo rondo ya. Rondo telas. Rondo terus. Ki nongko cinta tapi tipakan bon nek kene iki kok nek mateng wong kene gak doyan. Doyane ta? Ini apa, Bos? Sama lagi, Po. Lagi. Segala rondo bos cek nyes ki. Tenan ki. Kau gu. Enak lah kurang ajar. Tenan ki. Nah nang dulu-dulu sing golek gandengan, rada tuwek saiki ra apa-apa tapi cek nyis. Lah iki barange, Bos. Roh dhewe ta barang. Dewi. Masuk soteng makmu kan. Gua mbok joteng mamu. Ngono. Coba jadi ngono. Iya
aku ceritanya gabut terus pikiran rada ruwet saithik terus kopra-kopra ning waduk. Ngono konten tak kira begini sekian dan terima kasih. Ikuti terus Jono Channel Bos. Pokoknya salam asoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.